Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bil ihsan ila yaumil qiyamah. Faqala tabaraka wa ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Bapak Ibu jamaah pengawasan ingkang tansah dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala bisa ada di tahun yang baru, diberi umur yang panjang sampai 2023. Nanti nikmat kita bertambah, maka syukur kita harus bertambah pula. La in syakartum la azidanakum. Jika engkau bersyukur, maka Allah akan tambahkan nikmat pada kalian. Wa in kafartum in azabi lasadid. Jika engkau tidak bersyukur, dalam artian kita ini diberi umur yang panjang tapi tidak bersyukur kepada Allah. Wong murdawa niku sing paling saya khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Sebaik-baik manusia itu orang yang Allah berikan baginya umur yang panjang. Panjang itu berarti punjul saka umume wong. Umumnya ya 60 tahun lah. Nah, atau sampai 70 tahun. Saya 4 hari berturut-turut kemarin menguburkan orang, ada yang muda, ada yang tua. Hari Ahad menguburkan Mas Agus Rianto, umurnya baru 47 tahun. Sakit, masih muda. Petang itu nu enom. Lalu hari Senin saya menguburkan bayi jamaah haji Ibrahim dari Palur 51 tahun. Kemudian hari Selasa saya menguburkan Pak Haji Mawardi saking Mojosongo, umurnya 72 tahun, tua. Kemarin saya menguburkan Mbah Daraso Suwito, Ngadinem Daraso Suwito, umuripun 90 tahun. Nah, ini dimaksud dengan namanya tola umruhu, diberi umur yang panjang dalam kebaikan. Itulah yang bersyukur. Nanti sinten diberi umur yang lebih, dia dalam kebaikan itu bersyukur. Nah, jangan sampai kita diberi umur yang lebih tapi tidak menambah kebaikan-kebaikan kita. Makanya Allah perintahkan pada kita supaya kita tuh rajin mengevaluasi diri. Kalau kita bahas tentang kewajiban-kewajiban istri atau haknya suami, kita evaluasi kira-kira sing wis dikaji nganti nomor 11 gitu. Kalau sing 10 niku wis dilakoni nomor dereng kira-kira. Alah Pak lali Pak. 11 pertemuan kita bahas ternyata sudah lupa. Nah, ini dievaluasi. Kenapa? Allah da'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Sudah dekat waktu perhitungan amal baik dan buruk manusia atau yaumul hisab. Berarti cedak satu mati, loro kiamat. Tapi manusia kebanyakan lalai, tidak sempat, tidak kober mikir ke tentang hisab. Kenapa? Karena terlalu sibuk ketunggul dengan hiruk pikuk kesenangan dunia. Padahal wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dunia ini dengan kesenangannya tak lain dan tak bukan hanyalah kenikmatan, kesenangan yang menipu saja. Nyata mboten abadi. Nah, kita sudah dekat hisab, mestinya banyak mengingat
mengingat-ingat keburukan kita apa kebaikan kita. Sing diring-ring ku elek apa awone. Ulama supaya lebih mengingat keburukannya. Kenapa? Karena kebaikannya belum tentu diterima. Kullu nafsin bima kasabat rahinatun illa ashabal yamin fi jannati yatasaaluna 'anil mujrimin. Setiap orang itu besok kalau kembali kepada Allah itu harus bertanggung jawab dengan apa yang sudah ia kerjakan dari keburukannya. Kenapa ada kata-kata illa ashabal yamin, kejaba golongan kanan. Nah awake dhewe niku urip niku selalu berbuat baik dan baik tok, enggak ada yang masalah. Sing kasus tekan kantor polisi niku wong sing di masalah wong di masalah. Halo. Sing gak ada masalah tuh. Sing duwe kasus, nek ra ndek kasus mboten gak ada yang ngundang kelurahan atau yang gene kantor polisi. Apalagi urusannya pun urusan kriminal, urusan hukum yang berurusan dengan penjaranya polisi, mesti orang yang berbuat salah. Nek kita mboten gak ada kesalahan atau sudah dimaafkan oleh Allah, itu berarti disebut ashabul yamin. Niku besok mboten ada hisab bagi mereka. Dan mudah-mudahan kita nggak dihisab oleh Allah. Allahumma. Kenapa? Karena ada 70.000 di antara umatku itu yang besok tidak akan mendapatkan hisab, langsung masuk surga. Dan masing 70.000 itu masih bawa lagi 70.000. Moga-moga saya katut. Dan masing-masing 70.000 itu masih bawa lagi 70.000. Ngantek turunan ke papat. Nah dihitung-hitung itu jumlahnya pun 45 juta. Termasuk ya wedi kira. Insyaallah pos dihitung. Jadi kalau kita tuh hari Nabi sampai sekarang itu jumlahnya 45 juta. Niku sing besok masuk surga tanpa. Nah, kalau dia masuk apa kira-kira? Ya moga-moga. Zaman dulu itu ada sahabat yang ketika Nabi menyampaikan ada 70.000 di antara umat yang masuk surga tanpa hisab. Ngacunglah seorang pemuda, ya Rasulullah doakan saya termasuk kelompok itu. Nah, dan Nabi menjawab, engkau termasuk. Lalu yang lain ngacung kabeh, kula kata Nabi, sabaqaka Ukasah, kamu wis kedisian karo Ukasah. Lu zaman Nabi gak kebagian mana zamane Saifuddin mbuh. Nah, tapi kita masih ada harapan. Evaluasi pelajaran kita kemarin dari pertama sampai nomor sekian, mana yang sudah kita lakukan. Terakhir kita bahas tentang bagaimana menjaga agama keluarga, termasuk sing wedok menjaga agama lanang, ojo nganti nyeleweng sebab laki-laki viral banget. Katanya pun juga ada nomor 11, tidak mengizinkan seorang laki-laki masuk ke rumah suaminya saat suami tidak ada. Nah kecuali ada ridho, anak yang masuk orang yang tidak jadi masalah. Iki lagi viral wong nikah lagi beberapa hari, beberapa minggu, ternyata bojone selingkuh karo maratuwane. Rozi di bojo jenenge Risma, Risma itu Rozine dicaplok oleh mboke dhewe. Ah, sing ngene iki contone iki. Ngapa kon ngati-ngati kita ora tau mlebokne lanang sing ora diridoni bojo, wong mantuwe kepangan karo bojo, karo maratuwa. Padahal mantu itu kan mahram, nek dadi anak dadi mantune. Ngene iso nyeleweng apa neh wong liya. Hah? Ayu mboke. Padahal nyawang ya ayu anake. Neng kulino mboke. Pengalaman mboke. Anake ra patek pengalaman. Neng anake mboke pengalaman. Nah, jadi wong tuwa niku sedhi pengalaman akeh. Inilah satu contoh kenapa ada masa seperti ini. Karena tidak mengikuti petunjuk syariat dari Quran ataupun dari sunnah. Nah,
Ketika kita menjadi ingat kembali dengan tanggung jawaban amal, kula jenengan niku benjang nek mboten gadah masalah, mah tidak akan dihisab. Sing dihisab niku wong-wong sing gadah masalah bener fi jannati yatasaalun, wong-wong sing ora dihisab sebab orang di salah, paman di salah tetep wis di ngapura karo Gusti Allah, sok mlebune swarga. Neng kono takon sapa? Anil mujrimin, takon tentang wong-wong sing do tumindak salah. Kok ora enek kancaku jebule dhek bermasalah. Nek neng donya bermasalah dikane penjara, neng akhirat masalahnya dikane neraka. Dan yang dijawab oleh ahli neraka ketika ahli surga bertanya, "Loh, kok jenengan ora nang surga jebule neraka? Salahmu apa?" Dijawab pertama, qalu lam naku minal musallin. Ternyata kami termasuk orang-orang yang tidak menegakkan sholat. Makanya bangunan rumah tangga tidak akan aman kalau nggak menegakkan sholat. Pramila monggo didandani keluarganya kudu negakke sholat meskipun angel. Boleh karo anak saat ini niku angel. Saiki dipaksa ora entuk, pendungi ra entuk nggih mboten. Biar ramai itu pendung, saya kena ham. Nah, ini yang mesti kita harus ingat-ingat. Jangan sampai kita punika terlena. Padahal kita diciptakan Allah punika sakbare kita punika dipun perintahkan beriman dengan nindakan amal-amal kesolehan sepanjang masa. Moko ade niku kadang-kadang tergoda dengan sesuatu yang bisa memalingkan dari amal yang soleh. Nah, ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, saya yakin semua sudah evaluasi pelajaran dari nomor 1 sampai nomor 10. Mungkin nomor dereng. Halo. Poin 1 sampai 10 udah hafal apa belum? Ya Allah, ya semoga husnudzon lah, moga-moga lali soalnya mlebu nang akal kabeh itu. Nah. Sekarang kita akan bahas nomor 11, tidak mengizinkan siapapun masuk ke rumah tanpa izin suami. Wanita itu kebanyakan tinggal di rumah. Joko omahe sing lanang, omah keluarga lah. Oh ngoten. Ya akeh kulane pasar karo Jepara. Sampai bubar. Saya nyun sewu kula tak taken, testimoni aja. Yang ibu rumah tangga tidak pergi-pergi ada di sini? Ora ono. Wong nang omah sing kulak ya suami, sing nyambut gawe ya suami, khusus di rumah ada ndak? Hah? Gak ada. Oh nang omahe. Tapi tua-tua iki selamat masalah. Kalau sing gudo. Nah ini. Nah makanya jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Rata-rata kalau sepuh dan tidak punya pasangan. Nek ra duda ya rondo. Rondo-rondo sepuh niku pun mboten gadah kepinginan kejaba puru penak, istirahat penak, mangan penak. Ngoten nggih. Kula wingi takon rondo-rondo cacahe 9. Saya testimonial jadi pengajian ibu-ibu itu. Simbah-simbah rondo lakon mbah. Jadi pengen terapi, alah moh mas. Jawabannya rata-rata begitu moh mas. Oh berarti pantes. Jadi wong wedok-wedok sing rondo-rondo niku pun mboten kepinginan rabi melih. Wis gak seneng wong lanang, wis gak seneng, wis gak mikir mas. Wis ranti hasrat. Nah. Nek wong wadon-wadon ranti hasrat ngeten niki, itu ada khilafiyah di antara para ulama. Wis ranti hasrat. Nah. Itu boleh nampa tamu beda jenis. Neng omah. Tapi mungkin sing wedok niku mboten dihasrat, sing lanang duwe
Nah, itu yang repot niku masalahnya. Gitu. Sekarang itu banyak kisah-kisah di mana orang anak muda mencintai orang tua kok. Pernikahan dini sing wedok umum 18 lanang tuh 70 nggih enten. Atau kebalikannya ning Ponorogo niku sing lanang selawe sing wedok 74 ngono. Itu sugih. Sing wedok bakul pasar. Ceritane jatuh cintane niku napa? Iki enek bocah nom kerep nyang pasar awal blonjo teng ngriku. Ditakoni, "Kok blonjo to, Mas? Alapun mboten gadah bojo, Mbah?" Lah. Telukane Mbah pertama niku. Nah. Pun mboten gadah bojo mah amang blonjo dhewe. Apa iya ya Allah, mesake. Lah sing masak sapa? Nggih kula piyambak. Angger blonjo dimurai terus. Murai. Akhirnya mulai. Dari murai jadi mulai. Tiba-tiba sesuk niku ya sing lanang niku cah nom niku dirasa tresno karo mbahe niki. Loh, napa? Cinta itu datanya tidak dapat diduga, diprediksi tidak bisa. Gara-gara blonjo dimurai, akhirnya dadi jagongan suwe-suwe. Akhirnya saling memperhatikan, orang mung dimurai, lanang yang pasar mau ditukake gekne kopi, dijak jagongan, suwe-suwe jatuh hati. Tresno jalaran saka glibet. Itu kejadian. Nah, sing wedok 70 punjul, sing lanang selawe tahun. Kok iso jatuh cinta lah piye? Mojone digatekno, diwelasi, nek nolak cinta ki ya piye? Nek nampa ya pilah, kelanjur basah ya sudah mandi sekali. Nah, peduli amat kata orang tentang kita. Awang sing lakoni aku kok sing geger wong liya. Lah ngono ta ya sudah, walang basah lek ngono kuwi sangel. Itulah saya katakan bisa jadi. Pramila kita pun tetap kudu berhati-hati. Ibunda Siti Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu pernah sakit. Hadisnya di sini ada itu. Maka Abu Bakar yang juga mertuanya Kanjeng Nabi. Kan dia pun nek wong cedhak kan ya. Abu Bakar mertuane pun Kanjeng Nabi. Nek putrane Kanjeng Nabi nu gerah. Rasa hatine empati mboten. Nah, ngaten amal gampang lah. Jenengan krungu besane loro. Besane gerah. Kira-kira empati mboten? Alas ben mati wae lah ngono. Kaya ngono. Mesti yo empati, mbuh niliki piye carane mesti deng ana enak niat ngoten mesti enten. Apalagi Nabi itu sangat dicintai Abu Bakar, putrinya yang dicintai sakit, maka dia ingin jenguk. Dalam sakitnya itu ingin dijenguk. Nah, tapi Fatimah tidak mau dijenguk Abu Bakar karena Abu Bakar itu laki-laki, siapapun dia nggak boleh masuk menemui dia sebelum izin pada Sayyidina Ali. Nah, akhirnya Sayyidina Ali pun mengizinkan. Terus contohnya ngeten niku lho. Jadi wong sing ora entuk mlebu mah niku kudu entuk mlebu asal izin dari suami. Saya kan ora patek gagas. Nah, piye Pak, wong sing moro ki bakular tuku mebel ki opo jero omah ora dilebokne piye? Nah, ini dimaklumi kalau memang rumahnya adalah showroom mebel. Mlebune arepe nonton, mlebune arepe golek dagang. Nek mlebune gak cetha tujuane, ya sorry lah itu. Apa Mas? Ajeng ngapelin jenengan. Lah ra entuk. Ateto niku. Tujuane pun apa Mas? Anu Bu, ajeng nyuwun keterangan napa punika kula badhe pados Dipan Jepara. Sados pundi? Sing kados Istana Bonolaya. Walah ya renek Mas kijing berarti. Niki. Entene ngeten iki lho, ngeten iki ukirane ngeten iki. Oh,
Sing ngerti sing kula karepke ning ngeten iki. Nah. Ngeten iki pinten sekawan dosa. Oh larang men Mas. Mungkin suwe kok Mas. Nah, macam-macam lah. Ini boleh, keamanan itu boleh. Yang enggak urusannya enggak jelas. Tapi sebaik-baiknya orang tetap waspada, hati-hati dan waspada. Niru Sayyidina Ali kalau mau baru mengizinkan kalau memang orang yang datang itu orang yang terpercaya, orang yang soleh. Contohnya pun Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Buka kaca 7 sekawan gitu. Nah, dari Al-Ahwas, Amr bin Al-Ahwas mendengar Nabi mengatakan, ala inna lakum ala nisaikum haqqan wa li nisaikum alaikum haqqan fa ama haqqukum ala nisaikum fala yu'tina fala yuti'na farasakum wa man tarak wa ma takrahun wala ya'dana fi buyutikum liman takrahun. Ketahuilah kalian punya hak yang wajib bagi istri kalian, alias kalian itu punya kewajiban baik istri-istri kepada suami kalian. Nah, demikian pula laki-laki pun juga punya kewajiban pada istri-istri mereka. Nah, adapun hak istri kalian yang wajib bagi istri kalian adalah janganlah mereka membiarkan orang yang tidak kalian sukai untuk menginjak kasur kalian. Karena lebu kamar. Iki. Nah, tukang AC niku pripun? Izin. Tukang AC arep dandani kamar, dandani AC. Kan kudu mlebu neng kamar piye? Ya tetep izin. Piye Mas, engko sing ndang AC iki lanang iki ora nang omah lah tukang AC sapa to? Prapto to? Ya wis izin ngono ora apa-apa. Prapto wonge apik ora neko-neko. Nang kowe ngejak kancamu ngono, aja dhewean nang omah. Tetep nek berdua kan setane telu. Kalau diizinkan ya golek kanca kan apa nek lanang wedok itu berduaan nomor telu setan. Saya itu pernah diceritani kanca kula. Wah. Setane ono tenan jebule. Teman saya itu adalah teknisi kulkas. Teknisi kulkas. Maka dia ditelepon ya, untuk benakne kulkase sebuah rumah. Dan rumah ini rumah gede sepi. Sing manggon wong wedok siji tok. Nah. Ya, wong lah pokoknya begitu lah. Demit iki. Kebetulan kanca kula wonge bagus, ganteng bagus. Nom ganteng bagus. Nah. Napa sing terjadi? Yang orang soleh itu penting. Soleh itu benar-benar apa namanya, ada garansi dari Allah. Mungkin nek imane dijogo nang hati-hati nih. Nah, kon ke omahe gede, lawange pirang-pirang, nek ndang omah lawas, kamar mandine ning njaba. Kamar mandine di luar. Jadi malas kan nek ngarepe kono jaman desa kan ana napa menawa jeding nek ngarane. Jedinge ning njaba mboten teng jero omahe gede. Lah dandane kulkas wong ganteng bagus ditawani wedang se ngunjuk napa Mas? Alah pun Bu mboten usah repot-repot. Damel kopi nggih. Nah, kopi. Cuman kopi wis. Kersa anu mboten gorengan. Alah pun usah repot-repot. Bawane gorengan. Nah. Kan ora sebentar dandane kulkas sampai jam-jaman sampai sak jam ora dadi dandani. Mungkin sing di omah mengrung tau roh wong ganteng ya. Roh wong bagus-bagus lah itu. Atau roh wong ganteng lah. Lah, teman saya ini tidak pernah menduga, tidak pernah nyongko. Wong wadon sing neng mau kuwi nyepaki wedang gitu. Nyepaki gorengan gitu kan. Nah, itu ternyata ketika bolak-balik tuku gorengan mau lawange dikancing. Lawangnya di kancing. Wah. Napa suwe-suwe niku rada aneh.
Wong mau kelamben biasa kok nganggo kelambi androkan tok tipis merawang. Nyedak. Coba ini kisah nyata loh ini. Nyedak. Mulai aneh-aneh. Wah, mulai aneh-aneh. Bayangkan, ini Nabi Yusuf kedua ini. Halo Zulaikha. Lawangnya dikuancing, bingung. Wah, kenapa? Dirayu-rayu, kek dandane kaya ngono. Kek wonge ya ora elek banget. Sing lanang bagus, sing wedok ora elek banget. Tapi nek wong ngono kan ya bingung to. Wah, piye? Saya macam-macam, arep disangoni macam-macam. Kanca kula wong beriman. Nah, nek beriman kan gratisan ngoten niku. Gratis, iso balik meneh malah ora bayar. Nah, gandeng duwe iman. Ya Allah, istighfar astagfirullah ya Allah. Pripun carane niki ya Allah? Dandane kesorong rampung wis diganggu sing domah dhewe. Kaya ngapa jenenge wong lanang iki yo ndek hasrat. Digodha sesuatu ya tetep ndredeg. Nah, tetep ya susah tergoda. Tapi saya masih punya kendali, punya iman. Wah, iki nek ngantek ramlai iso tadi perbuatan zina. Tapi kok lawangnya dikancing kabeh wis. Kuwi sing nggodha saya nakal wis. Brobyos jare ngoten niku. Terus diam sing ngeten Bu, perkara panjenengan pripun? Ayo to Mas, aku suwe ora kenal wong lanang lho. Mung sepi jare ngoten coba. Lah, kemudian dia punya celah. Dia melipir-melipir, sik tangan kok reget kabeh kok. Karo ngadai draine, ngadai mati lebokne tas. Wis oke. Neng kula tak pipis sik. Kamandhe kan njaba. Wah, buka lawang blayu. PT motor surung plamane wes niku wis samani balik meneh kan. Wah, kapok encit lho ngono lho. Iki kejadian. Sing critane pelakune dhewe niki. Korbane dhewe. Wah, tenan. Ternyata setan yo ono tenan. Jadi nek wong berduaan dalam satu ruangan, senajan to kowe tamu, iso setane teko nomor 3. Iki lho. Ning ngati-ngati. Ya kulak mebel. Tuku mebel sing ngati nek pelanggan rada ora beres ya aja mlebu jero-jero rada metu sithik bener wong liya. Nek ora ngopo? Setan niku pinter. Nek urusan ngoten niku kalah awake dhewe karo setan niku. Maka dadak dene malah hati kesetanan barang malah nanti gitu. Alhamdulillah kita benar berhati-hati jangan sampai apa yang dikatakan syariat itu kita ingkari, kita selisihi. Fattakullah, maka bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Islam ini sangat menekankan itu. Sebab-sebab sesuatu bisa menimbulkan karena perzinahan. Alhamdulillah tidak boleh mendatangkan laki-laki ke rumah yang gak ada suami di situ. Apa meneh? Nah, wong liya. Ini kejadian. Kisah nyata yang cerita teman saya juga ini. Jadi sini cerita wae. Karena ayatnya kaitan dengan masalah kehidupan kita. Tanya ngeten. Sing wedok niku wis nganggo cadar. Ngajine sregep cadaran. Sing lanang ya jenggoten. Wes. Kira-kira nek wong lanang di bojo wedok cadaran, sregep ngaji, mendina melu neng kono melu tasmi, neng kono melu pengajian. Sing lanang percaya ra karo sing wedok ngene iki? Percaya. Percaya. Melu tasmi neng kono, ngaji neng kono. Sing lanang ya yakin seneng di bojo ngene iki wis trust lah. I trust you. Wah. Akhirnya di pengajian itu ketemu sama teman SMP-nya dulu. Dereng mulai. Cewek ini Pak, teman SMP ini cewek. Loh Mbak, ini gini tuh. Iya. Ya Allah, agak ngerti. Oh iya sampai nang nanti neng perumahan kono sampean, aku perumahan kono. Ya Allah. Nah. Sampai kelingan zaman SMP perangan, saya kan duwe grup lho Mbak cah SMP. Tak lebokne ya ora apa-apa lah. Ya. Jangan lupa kalau di SMP itu pernah punya pacar sesama teman SMP. Wah,
karo kancane mau dilebokne grup SMP. Kan jenenge maneh wong wedok niku nek iso rasa nganggo DP. Kedapa DP-ne menawa nyekel kayu napa nyekel dipan napa. Dipane tok maksudnya ngoten niku. Nah, ada sing lanang wedok nganggo DP. Lah, sing lanang ya nganggo DP. Mudahno DP. Ah, lah foto lah. DP niku DP niku dipoto gamane ngoten. Jane niku dipoto galake nang WA. Hah? DP-ne meja kursi mawon ngoten maksudipun ngoten lho. Nah. Tapi nek wis sepuh-sepuh mboten apa nggo DP, salehipun mboten sing pengen-pengen. Lah niki. Lah niki mau napa? Ketemu teng mriki. DP-ne mau gambaran terus napa? Jabrit-jabrinan. Ndang. Sampeyan ndang to? Kene ana sing ndang. Sahabat iki mung jenenge ngoten mawon lah. Ini kebetulan namanya sama. Wah, lebu kapan Dang? Nah, si lanang jenenge salah Tomo. Yo Mas Tomo. Wis. Kelingan meneh zamane mbiyen. Kelingan lagi mulailah mereka saling japri, wapri, akhirnya jadi CLBK, cinta lama. Ya. Bersemi kembali. Nah, cita dilanjutkan. Wes, sejak itu mulai sering wianan. Padahal duwe bojo neng omah. Bojone bojone guatake terus. Neng gandeng wis cadaran, wis ngaji mandani yo percaya mawon. Nah, sing wedok niki rumangsa dipercaya karo sing lanang, neng dia mengkhianati suaminya. Malah ngger bojone rono wiana. Dan enggak pernah dibuka itu karo suaminya. Kenapa? Bojone bacot, wong bojone iki ya iso marahi tahsin kurang apa to? Nah, pinter bojone iki ngaji pinter, kancane akeh ngulang TPA macam-macam, tapi pas suamine gak ono, dhek niku wianan karo mantane niki. Akhire, citane piye, mulaine piye? Akhire encan ketemuan mesti gak pengen ketemu wong lho golek nggon sing sepi. Kencangnya di hotel pertama makan, kedua janji lagi rodok jero meneh nang taman-taman jero kono. Tamu maghribun gonyang kamar. Terjadilah namanya yang tidak boleh terjadi, neng terlanjur terjadi. Napa niku? Nah, namanya azina, perzinaan itu. Wah, padahal wis sadaran, wis julbuapan, guru ngaji, cek iso digodha karo setan. Guru ngaji setane gede-gede tukang ngaji kabeh ya. Wong niku saya dhuwur derajat pangkate sing godha ya saya dhuwur. Neng wong niku ya dhuwur apa ya tetep enak jenenge terlena. Nah, lena. Sampai mereka berbuat zina. Pisan jane nyesel, takut suaminya ngerti dan sebagainya. Kiripun apa? Wis disimpen-simpen, ketagihan. Ternyata rumput tetangga jauh lebih hijau daripada rumput sendiri. Wes, baleni meneh. Akhirnya pada kali kesekiannya, napa? Sing wadon niku yang mulai menyadari. Aku guru ngaji, guru TPA kok lakon koyo ngene iki. Iki bojo karo kowe percaya koyo ngene, aku yo ngene kabeh ya Allah. Dia mau tobat. Esok pertemuan terakhir wis puas-puasno Mas, neng badhe iki wis ya Mas yo tekan sebenarnya wae. Iki dosane tambah gede kabeh. Ora iso. Kudu iso kata sing wedok. Sing lanang ora trimo ditekak, akhire sing wedok mati. Lho, iki lho. Gara-gara ketemu karo bakul kulkas. Kulkas mau. Sing pertama mau. Karo mantan. Nah, jadi hidup ini harus hati-hati. Ojo sembrono. Nah. Wong adewe niku karo IP mawon. IP niku nek kula kalih Pak Kusmanto niku kakak beradik istrinya. Saya dapat kakak adiknya Pak Kusmanto. Ya toh? Nah, ini. Maka
siapa namanya, istrinya Pak Kusmanto itu nggak boleh, Bu, alah lali ya itu. Bu Sri Yamsin itu kalau jagongan berdua nggak boleh tanpa izin Pak Kusmanto. Kenapa? Meskipun itu IP, kenapa? Nabi mengatakan lu HP mati ketimbang berduaan dengan IP. Prepean nih dulu. Nah, yang saya kan diri kan biasa saja. Kadang kalau PP malah jagongan, malah dulan bareng, malah healing bareng Yono. Ah ini hati-hati ini. Healing. Kata niku lho. Perlu kita hati-hati. Ada catatan yang mesti kita harus tebalkan nopo. Sing dudu sapa-sapa lan jasa kudu ngati-ngati. Kenapa? Berapa banyak penyimpan terjadi. Sing jenenge marata karo mantuwe iso bersih. Nah, ngono kuwi lho. Bakul kulkas wae iso apa tukang kos iso arepe diperkosa karo wong wedok. Nah, kualik ta kudune sing merusakan sing lanang lho. Nah, ternyata Yusuf itu dicintai Zulaikha. Sing doyak-oyak Yusuf. Setannya berarti lanang apa itu? Senyetanis. Kita itu karena kita nggak tahu. Mungkin laki-lakinya tuh wongnya kuat iman. Ini sing wedok ora kuat iman. Sing wedok kuat iman. Sing lanang ora kuat iman. Itu yang harus kita hati-hati. Permilo ikatan syariat yang ditetapkan pada kita pegang kuat-kuat. Ojo sembrono. Dan sekarang itu namanya kebebasan semakin begitu nampak. Wong ku wis rumangsa apa permisif banget. Wis gak apa-apa lah. Nah. Jadi sampai saya itu pernah nangani kasus. Wis meh pegatan. Wong ndi wong bibis kene iki. Masa goleki tapi. Wong bibis niku ya bojone niku kembali dengan teman SMP-nya dulu sama. Kalau ketemu pandang, dan putune wis papat. Berarti wis ora nom meneh. Dudu nom meneh maksud itu. Dudu nom meneh putune wis nek jenenge hasrat niku tidak mengingat keadaan. Cedaken kula niku. Samurate nemen. Kuwi karo yange ya mangkat. Sinten basa, sinten mantune. Jadi mantune ku kerep ben kula nambake bojone. Critake bojone, entek-enteke mboke bojone niki. Iki mboke bojoku apa diruqyah Ustaz? Lah ngopo? Lah wis tuwa duwe yang meneh. Umure pira? 63. Lu terus samuraten. Kuwi nek jenenge yange teko umure ya 65-an. Mangkat kuwi ora peduli ya samurat. Lho coba. Nah. Mangane yen wis lagi naksir ora peduli ana bom nuklir. Yen wis lagi gandrung ora peduli mbledos galunggung. Nah itu. Ini hati-hati. Ya nauzubillah. Pokoknya sing dilarang agama aja dilakoni. Kenapa? Ini lagi setan itu pintar mencari celah-celah keadaan sehingga membuat rumah tangga menjadi rusak. Dan ada setan yang suka merusak rumah tangga. Dasim niku setan yang merusak rumah tangga manusia. Maka dibuat bagaimana mereka itu masuk ke celah-celah godaannya itu. Di antaranya apa? Ibu niku mbuh nglebokne wong mbuh dulur apa jane mung kerabat apa kanca tanpa izin suaminya. Akhirnya menjadi masalah. Dunyane bubrah, iso-iso akhirate ya bubrah. Nauzubillah min zalik. Kok jame cepet men ya wis. Jame. Ya wis penting ngaji rasa suwe-suwe wong akeh-akeh lali, sithik lali pemeneh akeh-akeh. Sing lawase wis akeh kan belat. Nek tambah-tambahi. Wis sing penting sak item dipahami. Aja ditinggal sing diperintahno, aja dilakoni sing dilarang. Nggih? Siap? Bismillah. Iki nomor 11, aja sesuk lali kabeh nggih. Lah kok nomor 11 lali, nomor 12 piye terusan? Ngaten benjang kita bahas nomor 12.
Mugi-mugi manfaat. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.